Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Biniyatil ruba'illahi ta'ala wa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wa thumma ila hadwari jami'an kubur man muslimin muslimin. Wal mu'minin wal mu'minat min asyarrin qal ardi ila magharibi. Bariya bahriya khususan aba'ana wa ummatina. Wa ajdadana jaddatana. Wa istadana masyayikhana. Wa masyayikha masyayikhina wa liman istamana bisabi. Khususan Sayyidina Syekh Abdul Qadir Al-Jilani wa khususan Sayyidina Syekh Abdul Hasan Ali Asy-Syadzili wa khususan Sayyid Abdul Malik bin Niyas bin Yahya wa khususan Syekhina Mursyidina wa Murabbi Wahina Maulana Al-Habib Muhammad Lutfi bin Ali bin Hashim bin Umar bin Ba bin Yahya Abdallah Amru fi Syekh Al-Afiyah wa khususan Jami' Masyayikh Darut Tauhid Al-Hasaniyah wa khususan Syekh Hadal Kitab An-Nasuhudiniyah Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa rafa'an nabiyya bi'ulumi wa maddana bi asrarih wa adalina min barakati fid darini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal itaru utang lakoni witar min akhir layali sang akhir wengi abdalu kula utama liman kedue wong kalan kang ana iku la utama kedue man apa adat kebiasaan fil qiyamah dalam jumlah ibadah ya haitsu la yafutu kelawan sekirane ora put apa qiyamah wa ing wong illa nadiran angin langka wa man sapa wong alaisa iku ana sapa man adzalika kaya mengkono biasaan fa itaru mangko teng lakoni witir wong qabla ayyana ma ing sadurunge yen turu sapa wong khairan luwih bagus lawa duwe wong wa ahwatulan luwih ngati-ngati wa mahma udara lan semangsa witir sapa wong qabla nawi ing sadurunge turune wong semesta yang kagak nuling nilir sapa wong nan laile sanging wengi wong basa telan nejo sapa wong ayusalliya ing ento salah sapa wong fal yusalli maka baca salat sapa wong ma ing barang badha kang bertela apa malau kedua wong wa widru lan utahe witir wong al awwalu kang pertama sadurunge turu maksudnya kafi iku nyukupi apa witir ya eno iki tasik narangna tentang salat witir wal itaru min akhiril laili afdal liman kanat lahu adatun fil qiyami. Adapun menjalankan salat witir pada akhir malam maksudnya sepertiga malam terakhir itu antara jam 2 jam 3-an lah iku luwih utama kanggone wong sing biasa melakukannya. Sekiranya maksudnya istiqomah lah cara mana akeh witire daripada orane iku luwih utama nek nglakonine akhir malam. Waman laisa kadzalik fa itaru qabla ayyana ma khairul lahu. Adapun wong sing jarang nglakoni witir cara mana sekali dua kali nglakoni witir iku utamane lebih baik maksudnya lebih baik sholat witire dilakukan dikerjakan sebelum ia beranjak tidur. Didine beda karo wong sing kebiasaane witir karo wong sing sekali dua kali witir iku beda. Nek wong sing biasa melakukan sholat witir iku lebih utama witirnya dilakukan pada saat akhiril lail pada saat malam terakhir maksudnya
antara jam 2 jam 3 itu. Tapi nek seorang tersebut jarang-jarang melakukan salat witir, sekali 2 kali melakukan salat witir, maka lebih baik salat witirnya dilakukan sebelum tidur. Wa mahma autara qabla an-naum thumma istayqadha min al-lail wa qasada an yusalliya falyusalli ma badalahu wa witruhu al-awwalu kafi. Wa minas sunnati lan iku tetep setengah saking sunnah al-muhafadzatu utawi langgengna ala sholati duha atase salat duha. Wa qallu utawi sithik minimale lawan salat duha. Rakaatane iku ana 2 rakaat. Wa sarwa utawi akeh salat duha iku sama rakaatin iku ana 8 rakaat. Wa qila lan dawakan Isna syara iku 12 rakaat. Wa fardhuha utawi utamane salat duha kafirun iku gedhe. Wa waqtuha utawi waktune salat duha iku al-afdalu kang utama. Antu salat iku yen salat iku yen den salati apa salat duha. Enda mudhiyi gharibin nalikane klewate mangsa kang barat merrubuin nari saking seprapate dina. Terus saiki demawan narangno bahas salat witir, saiki bahas salat duha. Wa minas sunnah al-muhafadzah ala salatid duha. Termasuk setengah saking sunnah tindak lampahan Nabi, yaitu nglanggengno senantiasa untuk melakukan salat sunnah duha. Adapun minimal pengerjaan salat duha itu dilaksanakan 2 rakaat. Kemudian paling banyak yaitu 8 rakaat. Wakila ana sing ngendikan nek 12 rakaat paling banyak. Wa fadluha kabir. Adapun keutamaan salat duha itu gede, akeh terang. Wa waqtuha al-afdal an tusalla inda mudi gharibin min rubu'in nahar. Adapun waktu utama dalam pengerjaan salat duha itu seseorang melakukan salat duha pada saat termana 1/4 rina itu terlewati. Nah, itu utama. Wa qala ngendikan sinten Nabi alaihi salatu wassalam. Yusbihu isu-isuan ala kulli sulama entase saben-saben ras-rasan min ahadikum sang salah siji sira kabeh apa sedangkan wa kullu tasbihatin utai saben-saben maca subhanallah sedangkan iku sedekah wa kullu tahmidatin utai saben-saben maca alhamdulillah sedangkan iku sedekah wa kullu tahlilatin utai saben-saben maca la ilaha illallah sedangkan iku sedekah wa kullu takbiratin utai saben-saben maca Allahu akbar sedangkan iku sedekah wa amrun utai perintah bil ma'ruf iku sedekah wa nahyun utai nyegah anil munkar iku sedekah. Dengan Nabi yusbihu ala kulli sulama min ahadikum. Isu-isuan kalian semua, salah satu antara kalian semua itu isu-isuan. Dan ana pun maca tasbih, maca subhanallah, maca hamdalah, maca la ilaha illallah, maca takbir, bahkan amar ma'ruf nahi munkar iku kabeh termasuk sedekah.
Wizi ulan nyukupi min dalika sayang mengkono kabeh apa rakaatane rakaat yarka'u kang sapa wong huma ing rakaat minad duha saking duha. Dan itu semua bisa dilakukan, maksudnya ketika orang tersebut melakukan salat duha, maka cara mana hitungannya sedekah. Ya maca tasbih, ya maca hamdalah, ya maca la ilaha illallah. Nah, dilakukan melakukan salat duha, cara mana perbandingan satu-satu lah cara mana. Termasuk sama-sama sedekah. Waqala alaihi salatu wassalam man sapa wonge hafaza kang langgengna sapa man ala syuhati duha ngatasé rang rakaate salat duha. Gufiran mangka den sepura lawet duwe man. Apa dzunubu dosa-dosane man. Walau kanat misla zabadil bahari. Wasyuf'atu utai syuf'ah ya syuf'ah iku rakaatane kurang rakaat. Wasulama utai sulama wa ya sulama al-mufsilu iku ras-rasan. Dengan Nabi sing sapa wong langgengna senantiasa istiqomah melakukan 2 rakaat salat duha, maka dosa-dosane wong kuwi mau disepura dening Gusti Allah. Meskipun dosane kaya dene ngumpamane untuke segara. Ngoten dadi. Jadi keutamaane nglakoni salat duha iku gedhe. Wa fi kulli insanin salasumyatin wallahu alam bisawab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.